Mlebu ning rekeningku 200. Ya tak bayar saiki kowe ndak nagih-nagih. Wis sah lho iki ya. Ya iki buktine aku ora gawe-gawe kok no. Lho. 2 juta ding jawi. Apa? 2 juta. Mbok cangkeme sing apik. Kayak 200. Iki lho iki mripate didelokke iki 200 nule piro iki? Suwakene 2 juta ya kita. Kok kono 2 juta karang blabur kok kowe. Ya. Wis masuk wis sah 200. Wo iya Ika wingi sore entuk 300 ya kaya. Heeh. Tak gawake sik peno. Ya. Tatin. Ah, iya. Engko ana sing nyuwun fragmen lho, Tin. Ketoprakan, engko sing apik saiki. Sinten? Kowe engko karo tak goleki. Sing nyuwun sinten? Sing nyuwun panitia, mau Pak sapa mau sing nyuwun sewu sing kagungan jenggot mau. Mangke diwenehi fragmen-fragmen men rada gayeng. Saka menyane Bapak Sukamto nek ora kleru no. Iya. Isi ana tulisane Mak. Oh, Suparmo. Waduh banget. Kemarang nyuwun caping gunung jenggleng wis diaturake. Iya. Ayo. Gendhe sapa, Mak? Ayo diurutke men ketok kaya rata sindene. Ya, sapa ngaturke sapa? Bumil. Ya. Bumil ibu hamil. Orisa, ayo, ha? Wis nyambut gawe ya medun kok ya jumeneng. Mboten apa-apa, Pak? Ora apa-apa, aku seneng ndelok ngono ki. Nek goyang ora samburi ngarep wong gedhe ngarep karo mburi to. Tak tunduk gendang ndut. Iya. Mesakake ya. Aku jane melas lho. Anggere muni mlaku medun ning lokasi ono edeng-edeng. Mbok leren to sa wong ya sesuk isih wayangan meneh kok. Iya, ngaso bocah iki men ngaso. Iya, jak melek terus iya ya Mak. Engko nek metu procot lanang langsung nganggo blangkon dadi wiyaga piye? Ya ora ana metu lanang langsung nganggo blangkon ora. Ampun menawa wis diteri blangkon bapakne. Iya, iya. Aturke apa? Wonten pamunten mboten, Pak? Ora ana. Nggih. Engko pamundutan iki mengkari apa jenenge iki Gerajakan. Iya. Banyuwangen sing nyuwun Pak Lurah. Heeh. Mangga arep ngaturke apa kowe? Bebas. Bebas. Rasan dadak mikir. Ya, tur apal. Arangu mawon nggih. Hah? Arangu. Apa? Rengu. Rengu. Okay. Oh iya, dibawani. Nggih. Memanise
merati pun saben bengi nyinden kok ya iso meteng. Nggih saged to, Pak. Ya iya. Ya hopon. Sak wayah-wayah. Hah? Mboten. Wayah-wayah iso. Ya wis ben. Wis ngerti lanang wedoke urung kuwi no? Dereng ketok. Lho, jare wis 6 sasi. Nggih ndelik Pak dereng ketoke. Wo. Di USG. Sampun. Oh, ya wis. Di USG nang dokter. Nggih dokter. Lho nek sing cetha ki nang KUD. KUD. Di USG KUD ora. Ya dokter kuwi. Heeh. Ora ya ketokno. Nggih. Lanang wedok disyukuri kuwi Nggih, Pak. anugrahi sing kuwasa. Nek wedok dadi sinden. Iya. Sinden sing laris. Amin. Nek lanang Napa? dadi seniman. Nggih. Amin. Dalang. Aja Lah napa? pikirane wong werna-werna. Lah kok warna-warna pripun? Ah nek muni dadi dalang terus dalani anakku. Ah senengane. Gosip ki tekan ngendi-endi e. Iya. Padhake ora. Nggih mboten, Pak. Aja. Wis Gak. karo bojomu wae malah. Dadi napa tukang ngarit? Oh iki yo ngece. Lah nggih bojo kula tukang ngarit to. Ya ora apa-apa kok ya sing penting halal. Nyatane ya wedhuse akeh, sapine akeh kok. Nggih amin. Iya, sugih wong desa ya harus sugih wong kutha. Ora ketok nek sugih wong kutha, nek wong sugih wong desa ora ketok. Iya. Wong kutha pamer mobil ning ngarepe wong desa, wong desa sapine 40 modar kowe. Iya. Ayo. Terus Gampang teman ambeh beda ya.
Swara gamelan dadi cethu ya mak. Ha iya ning ruangan. Heeh. Neno neno neno. Ya. Wis diaturake ya karo ibu hamil Mbak Orisa Widyasari ya. Langgame apa jenenge mau? Rengono. Oh iya. Ya ditutuke engko ndak Pak Lurah ngenteni suwi. Ya, mengko ndak Mas Agus ya selak kesusu kondur sesuk acarane iso akeh banget. Ya. Diaturake sik sing Banyuwangen no. Oh iya, sing kepareng nyekar Mbak Tatin ayo. Ya, Mbak Tatin. Iki Mbak Ayu ya tenggorokane sakit. Oh.
Mergane digedhik karo sing lanang tadi. Ya wis nyuwun pangapura. Ya, biasane sing anu apa jenenge iki gerajakan iki biasane Mbak Ayu. Ya, ning iki diganti tati ya ora kalah apik. Ayo, elek. Ayo. Mbok ora ngece. Ora ngece, iki ana sawerane aja kuwatir. Nggih, ngapunten nek elek ya. Hah? Ngapunten nek elek. Ora apa-apa, apik kuwi senengane ora sok terus ngedon ngono iki lho. Suaramu ki beda, karakter suaranya antara kamu dan Ayu ki beda. Karakter suarane Ayu karo Ika ki beda. Karakter suarane Ika karo Orisa ki beda. Dadi duwe kemenangan dhewe-dhewe. Nggih, nek kula kemenangane nang napa? Kowe ketoke ora ana menange. Ya ora. Ya kemenangane iki le nggon nganu apa jenenge iki? Cantas. Ya, cantas. Cantas Klaten, Cawas kuwi. Iki napa, Pak? Gerajakan. Saking Pak Lurah. Agus, Pak Lurah. Pak Agus, nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nah, Niki nggih bawa mboten? nganggo banyu langit. Ya apa jenenge? Banyu langit. Apa jenenge sih? Apa kan? Banyu angin. Banyu wangen, mambyat mayun kae. Heeh. Aku saploke dadi sobat Amjar iki dadine ora. Gayamu. Ya. Mambyat mayun. Lho, Tatin iki suarane kaya keder-keder piye ngono. Sing kroke refleks. Iman. Ayo kemenangane nang kono. Suarane gending pelambiangan. Engko bar iki terus prahmen, toprak. Oh iya, kowe dibut wong loro. Oh iya. Napa lakone? Ayo nganu apa jenenge iki? Gentro karo Suminten, engko terus bapakne Suminten teko. Sapa bapakne Suminten? Karjo. Ngawur. Anu sapa jenenge iki? Suramanggala. Suramanggala. Heeh. Sing dadi warok Suramanggala goleke sing wangon. Sapa? Wanda. Wah. Warok kurang gizi. Wah sing penting suarane. Warok iki ora kudu lemu. Warok kuru ya medeni ning suarane gedhe. To, ora sembrono to. Iki Mbak Yumu. Lah, kuwi wangun awake cilik ning kereng. Awake cilik. Ta. Ya serangan. Gawe brengosik. Engko terus sapa? Apa gento disabet kolore Suramanggala terus sambat-sambat karo bapakne. Pak, tulung Pak, aku disabet Siwanggala. Nah, kowe ngono kuwi critane dadi sing den karo Piyaga saiki kudu ngerti cerita. Iya. Nyaram. Ngapa sih? Wah, aku bayangke mau wis guyu sike. Iya. Nggo lucu mbok ora ya engko aku wis guyu sike. Ketoke ora wong iki. Ya ora apa-apa. Ha sing dadi Surabangsat Solikin. Wah iya. Pokoke rombongan warok kurang gizi. Ya wis ora apa-apa. Nyaram bayi. Dapukane ora pas kabeh. Kudu digawe ngono no. Iya, mergane ya ayo kuwi mau. Naswan tara Banyu banyu
lor lan kidul. Nah, iki malah entuk suminten no. Sapa? Ani engko meneh Dian Ani. Ya. Sumintene Ani engko gandrung karo Den Masibrata. Den Masibrata golek meneh. Sapa? Den Masibrata. Surat dibungke. Aja kondak nesu. Engko goleke no. Iya, wis aja kuwatir wae. Santai kae. Saiki kancaku sudah tak latih pramen-pramen kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, iki sing lagi tak latih iki pramen ora marai gayeng ning marai sedih. Oh. Ya kadang kala limbuhan iki kok marai sedih, penonton nangis ki ya apik. Ya. Ratapan anak tiri. Oh iya. Lor lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat belambiangan. Oh, ala entuk berkah ki lho Sa, Risa. Ya. Entuk sawer saka Bu Hamil yang tampil dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk, Jawa Timur. Jawa Timur. Sukses buat warga Laras. Oh iya. Mlebu ning rekeningku 200. Ya tak bayar saiki wae ndak nagih-nagih. Wis sah lho iki ya. Ya iki buktine aku ora gawe-gawe kok no. Lho. 2 yuta ding jawi. Apa? 2 yuta. Mbok cangkeme sing apik. Kayak 200. Iki lho iki mripate didelokke iki 200 nule pira iki? Suwakene 2 yuta ya kita. Saka kono 2 yuta arang blabur kok kowe. Ya. Wis masuk wis sa 200. Oh iya Ika, wingi sore entuk 300 ya sekaya. Heeh. Tak gawake sik kowe no. Ya, mangga. Balam biangan. Ya, mangga ya. Aja takut Saiki pengendange Pak Agus ki seneng Banyuwangi mula ya aku le ngluruk golek pengendang Banyuwangi ya serius tenan. Oh iya. Kowe kendanan taplatan deng taplatan. Nek Banyuwangi kudu lingguh dinglek enten nggih. Kudu linggo dinglek. Iya. Nek ora lingguh napa? Ya ora iso wong kendange dipangku kok. Tangku ngono. Oh, kendangnya dipangku ta. Aku ora weruh e. Ha piye kowe nyanyi dipangku apa piye? Nek ora muni nek aku engko. Heh? Piye? Nek kendang dipangku muni, nek aku dipangku ya ora muni. Muni wae. Sing ngomong sapa? Ya. Ya ora. Muni ning lirik. Tanah India Gumelaring gumeliaring Taman Sari Nuswan Tara. Mangga diaturake kagem Pak Agus ya. Lurah Catur Tunggal. Monggo ya Mas.
bisik semaya menteri janji perniagaan sirana suasanane ya kaya ning Banyuwangi tenan. Ya kendhangane ya ngrang-ngrang. Ya sing latih aku ya dadine terampil kaya ngono kuwi. Sinten? Sing latih? Saiki mbok jajal. Sapa? Jenengan. Aku kok ngendhangne kok. Ayo tenengku pengendangku kesilem kabeh. Iya. Gayane yo. Lho aku ki nek ngendang apa-apa iso. Iya, mbali ya iso. Bali ki mek kari gentenan kaplak-kaplak gemblem. Ngarang ora. Ayo tok gentra. Iya. Ayo adekis. Ya iki mau Pak panitia wis ngendikake gandeng Pak Marwoto ora iso rawuh ki awak dhewe kudu nganggo prahmen. Oh iya. Ning ki serius, ndagele ora kokean, serius. Iya. Blok. Suwe aku enteni nang kene, Blok. Apa to, gentra? Gentra apa gentra ta? Gentra. Gentra kaya. Iya. Nah. Iya wis calon-calon ketoprak iki wis melu festival ketoprak wingi. Oh, dadi apa? Dadi watu. Dadi watu ya ora ming meneng wae. Lho, dadi watu ki angel lho nek awake iso kaya watu. Ora bakal iso persis. Nek kulite wis kaya watu. Heeh, sak suarane atos kaya watu. Iya. Ayo, lunga apa kadang kowe?
ngadeg. Ora. Ya Golek ngadeg. duit ki angel e. Sembarake engko tak paringi aja kuwatir. Heeh. Ngopo andang melirik lho. Ya mumpung ora ana bojomu, ayo kowe mau ra iso omong karo aku to. Mumpung bojo kula mboten mangkat, Pak. Mengke kula gandrung ngono. Kowe ngapa? Hah? Oh ya. Aku andang demek lho. Ya ora apa-apa. Seniman seniwati kok didemek ra gelem. Ya ora gelem kok. Nah ya, yuk, turuk. Lu cempluk. Tok. Gini kowe ta Le? Iya yu. Saka ngendi? Aku saka omah. Lah kok rene-rene kedalang-dalang rene ngapa? Aku wis ngerti iki jadwalmu liwat dalan kene. Jadwal. Kok ngerti jadwalku? Lah kowe biasane jam ya ini belanja to yu. Iya, aku saka pasar iki mau dikon simbok kon tuku janganan. Andi gawane Lah ya nang endi ya gawane mau tak tinggal kono? tok gendong iki apa yu? Tak gendong, aku ora gendong Oh. janganan. Puno. Pulok gundulmu ki. Tak kira gawa Gendong apa. ning guyu sing karangan. Nek kuwi arep modar nek kuwi. Sing Ora lah, kowe kok ngapa lho? Tekan ngene ngapa? Ngene yu. Wis sak petara suwe iki to yu. Heeh. Aku ki nek turu ki kok kimpen-kimpenen karo kowe. Karo aku? Iya. Lah apa kowe ora ndonga dhisik sadurunge turu? Ya wis donga, ning dongaku ki pengen ketemu kowe. Oh, pengen ketemu aku. Lah saiki wis nyata ora nanggon impan ketemu karo aku lho. Nek aku turu mlumah, Heeh. kowe ki rasane kaya nang dhuwurku, nang awang-awang kae yo. Aku nang dhuwurmu? Iya, Olah, nang terus gendeng. aku nang gendeng. Nek turu miring? Kowe kaya nang pinggirku. Lah nek turune mengkurep? Pas kuwi aku nglilir yo. Oh, pas ping lilir ora ana aku nang kono. Ora. Anane kucing. Terus mbok apake kucinge? Wah tak banting modiar. Ora lho, aku sing gumen lho. Kowe kok tekan kene biasane kowe ora nang kene iki ngopo kok? Ngene ya yu. Piye? Aku bakal prasaja karo kowe. Bab apa? Bab jroning atiku yu. Oh, jeratimu. Jeratimu ana apa to, Le? Demokan yu. Piye ana apane? Sing tenan sing suwe. Lah iki sedilit wae wis ra apa-apa kok suwe-suwe lho. Aku iki Ngapa? sayang karo kowe yu. Sayang karo aku? Sayang karo Kakang Adi ngono ta? Kowe kan adikku, terus aku Mbak Imu ngono lho. Heeh ta? Sik yu, ndasku mumet yu. Lah ngapa? Udu kuwi maksudku. Terus? Karepku ki pengangen-anganku kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksudnya? Ya kowe rabi karo aku yo. Kowe aja guyonan lho to. Iki ora guyon, iki serius yo. Kowe ngerti ora aku ki sapa? Kowe Mbak Yuku, kowe iki anake Pak Denggolo. Lah ya aku Mbak Yumu kowe adikku lah kok kowe arep Ki ana penontone sing semaput yo. diundangi ambulan apa piye? ning rungokke omong-omongan kesuwen ora gandrung-gandrung ketoprak marahi. Jare kon ora akeh lendagel serius. Jenengan Kuning. Selak pengen krungu kuwi aku. Yo. loro. Kuning. Nah, kuwi terus si Sumintene cempluke muni, "Kowe iki ngapae to?" Ngono, ora jelas-jelasan. Mung jelas-jelasan katresnan kok kesuwen. Adine wong
kuning kuning ira Kowe iki arek ngopo lho? Ora ngasor kepurada ngono kuwi ta? wong kuning Kuning apa? adine dhewe Aja Mas Juta. nek kowe bengok iki saya nambahi Nambahi apa? gregetku Ora mbok kowe iki aja ngono iki ta. Elinga nek aku ki sapa ngono lho. ledong duh wong ayo Ngawur lho. nek ra ngawur ra kelakon pupuk bojoku ra ana Mbok kowe iki aja ngono kowe. Dang sareya ning pangkon mami Sapa sing neng pangkon? dhuwurku manukku dawa Oh nek kena manuk-manuk apa lho? manukku dawa Kok manukku dawa? Apa ya dawa tenan apa piye? war bukteke kowe yo Aja ngawur ta. sini Ngapa? rene Ya ning kowe aja mek-mekan ngono ki tangane. abang netran Aja rene-rene. nipun aja nucuk Apa? mata Matamu. Nucuk. matamu nucuk Nucuk kok nucuk. Nucuk. panyu cuk Kok aja ngono kuwi ta to? sarap sawan ne wong kuning Aku tak liwat. kusike Lah ngapa? kowe kuwi nang kene iki mung ijen Lah iya. Karaben Mulane aja kowe iki aja ngawur ngono kuwi lho, to? Nendra piye yo suaraku apik ra Piye iki becik suaramu becik ning kelakuanmu ora becik. Alah, aja ngene iki. Arep ngapa meneh? gunung Gunung apa? kembar Ngawur lho gunung iki sampe. munggeng jojo Iki aku wis kentekan goni lho. rene to yu kasusu gonku beni Mbok aja ngono kuwi to. Aku tak liwat lho. aja liwat Aja ngono kuwi to. Kok eling to aku ki. Mbak Imu lho. ora urusan Kene ya menggeh-menggeh ning ngono. sing penting iki lanang wedok dadi siji Ya ora ngono kuwi. nglumpukke balung pisah Kowe kena seneng karo wong wedok ning ojaku. ora Lah aku liyane wis kerep ngrasake kowe sing ngurung ya aku ora ngerti. ono Aku ngerti saya meneh aku ngerti kelakuanmu sing kaya ngono kuwi. Aku ngerti ya. amulat sira mas ror Terang. Ora ngono kuwi ta. tanku watrasaning ati
Mbok eling ta gendong ngono kuwi lho, aku ki ra iso mlayu jarine iki lho. Ngono kuwi. Gendone ketoke gemes teman gendone. Gemes. Ora ngono kuwi Patna. Aku mbak imu lho, atak demak-demak prasudi aku. Aku gandrung bubarke Pak Lurah kondur to. Kae galo. Kapok saleh kowe iki ya ora tatanan kok. Monggo kita inceng malah wis kondur. Saleh kesuwen. Kesuwen ya. Aduh. Nimas, aduh. Yai. Kok langsung melayu ngono lho. Ya Pak, arep Pak. Iki masalahkan. Aja ngono kuwi Tata, genah. Duh, cakepane apa ya? Alah. Ono katras nanku. Ndase aja dicekeli. Cekeli. Tak kapake ndase ya lara. Ora nganti Ndas kulinu yu tak cekeli ngono kuwi. Nek ndase dicekeli ra iso piye-piye. andase maju mundur ngono kok. Gilane. Ngene ra maju mundur piye? Ya mbah aku udah. Nek nyekel iki gulune aja jatuh. Iya nge. Linu Men kapok. Pluk. Ngapa? Dijetono pluk sirahku pluk. Ora sudi kah. Cakepane lali pluk iki. Kapok syukur. Klopomu Urung. Ya klopo tuwa. Tak buka kepean sik ya pluk. Ha iki ra ono ketoprak kombo. Toprak milenial pluk. Wis ben kowe. Aku keringetan lho, Tro. Ora ngawur to. Nih tak lapi pluk. Aja. Apa lho? Dilapi yo ya. Dilapi iki rasa sayange Kakang karo Adi. Mah aku ra sudi nek kowe wis ngerti kowe bakal seneng karo aku wegah. Bathukmu kringete iki milih medun lho yu. Emah. Lho, Aku tak ngelapi dhewe kene. iki medun tekan irung. Irunge ngapa? Irunge ana kringete. Lho, medun tekan lambe, Wis. tekan gulu yu. Ana apa? Ana. Wis. Mandek kono. Lah ya jan mandeg lar ngopo? Ayo apa keringet iso munggah gunung. Maksudnya piye gunung apa? Ora. Nadyan sak kedep. Kesel ta? Ngayal, kandhani ngayal. Nanti aja kedeping. Netro. Ora nganggo ngono kuwi ngopo ta? Ora ngono iki ta. Tan bisa marembe ati. Aku dilapi yo. Ora sudi. Klopo. Wah, akhire klopo tenan. Muda lakan nono brantah
wah. Yo, Apa? wong sabar kuwi duwe wates. Nek kowe ora gelem nglanggati aku, apa kelakon aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Ya nek aku ora gelem ya ora gelem, kowe arep meksa aku nek aku ora gelem ya ora bakal dadi. Kowe wong wedok nang kene ming ijen. Wetan gunung, kidul segara, lor gunung, kulon ya gunung. Tak cekel. Ora Tak pepeke galengan. ora ngono kuwi to. Kelakon tak saut, Sejut apa? saut. Gelem ya? Mah, Aja gawe gembunge aku lho yu. mah nek wong Ayo, apa ki ya? kowe gelem ora yu? Tok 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 tok. Di manggolone di Suragala di. Tok tok tok. Nyaket-nyaket elek. Piye ta? Wis tak bayar iki kok. Pentas pramen 100. Tatin 100 wis. Terusne, Apa? terusne. Kaya apik-apik oh. Aku ngetoprak marai Pak Lurah kondur kok. Nggih. Wis bali nggone. Wis rapat yo. Wis ora apa-apa lumayan. Heeh. Yo kene yo. Wegah aku kok wegah. Iki wis ora. Wegah. Ayo tak. Wegah. yo. Eh, Kekancan ki yo sing rukun. Kancan sing rukun yo yo yo. Ya men nggon aku kono kok beda nggon lho. Ben ketokne kompak. Mah. 100 gondene ya. Amo. 100. Gelem ye? Gah. Amin gandeng kok 100 yo. Oh, menggandeng kok 100. Lawan pira? 200. Wes, bali. Ha. Iki ketoprak. Ponco budaya bubarke. Kurang ajar gitu. Ora ono apa-apa kok. Kaya kucing wae. Iya, gentenan yo, Mak. Gentenan ayo. Suminten gandrung Den Masih Broto. Suminten liyane Den Masih Broto solikin. Nah. Wis kekep ora gepeng ayo. Ayo, Kin. Ket suminten. Ya, wah. Heeh. Kula Subroto, Pak. Subroto. Nggih. Pokoke moh. Anik sik meksa. Iya. Iki ketemu ning dalan terus semintene bengok. Den Mas, tuk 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 tuk. Ngono, ya, tuduk, tuduk. Iki nek apik 150. Tuk yo. Ya. Petukan. Tuk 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 tuk. Den Mas. Waduh. Tuk tuk tuk. Den Mas Broto. Apa sinten? Den Mas Broto. Ana apa sinten? Kok sinten? Ya jenengmu sapa? Aku Suminten. Oh, Suminten. Lah wong urung tahu ketemu kok. Ya ampun Den Mas. Jenengan saking pundi? Kula golek-goleki. Aja dientrok-entrok ten. Aku melu ngentrok-entrok ya. Iki ngene. Aku kuwi pancen dudos karo Bapa. Bapa Durna ngono ae. Bapa Durna. Karo bapakku. Pancen aku kon nanjihke kowe Suminten. Nggih, terus pripun Kang Mas? Lah ning wong aku kuwi ora duwe rasa tresna marang kowe Suminten. Pripun to Kang Mas? Kula lak pun tresna kalih jenengan. Mosok jenengan boten seneng kalih kula napa kula kurang ayu? Napa kurang seksi? Kowe iki gedabikan ki ngopo? Kang Mas, kula nek jejer jenengan iku deg-deg ser Kang Mas. Napa jenengan iku mboten krasa nek kula niku tresna panjenengan. Ning aku ora iso tresna karo kowe Suminten. Kang Mas, mbok iya. Kowe gandrung apa ora Suminten? Kang Mas. Ya wis kaya ngono kok takon gandrung apa ora. Iki wis kedanan kok. Kowe gandrung apa ora sih? Ah tak kira nggo nyanyi ngono. Kang Mas. Mengko sing gandrung ki mengko kok. Oh. Kang Mas Broto.
piye suminten? Kula niku tresno banget kalian jenengan lho. Ning aku ki ora tresno karo kowe suminten. Amarga neng kene kuwi jane kowe kuwi kok iso tresno karo aku ngopo to? Jenengan niku jan Apa aku ki bagus? nek jenengan boten bagus. Kula boten tresno kalian jenengan, Kang Mas. Ayo. Wah, den Mase broso ndase atos sih. Aku tetep Banjur ora bathuke digathokke barang. Kang Mas, Iki- wong mriki to mboten sadoh-adoh. iki ngene ya suminten. Sinaosa iki kesempatan Kang Mas kula teng sing mriki. apik ning aku kudu ora gelem karo kowe suminten. Wis wong kok kata-katane kok iki kesempatan sing apik ning aku kudu ora gelem karo kowe. Ya tetep emoh, piye tetep emoh. Tetep emoh aku suminten. Kang Mas, Piye? mbok kula kae kesempatan setunggal. Timbangane kowe iki entuk aku mbok kowe luwung entuk blungon. Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Napa niku Kang Mas? Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Pengen. Lah kae blungon. Kang Mas kula niku serius. Aku ning tetep ora iso. Kang Mas, Blungon deloken dasmu. aku to. Pandanglah aku Kang Mas. Aja suminten. Kang Mas. Aja. Pandanglah aku. Iki kok kowe nekat tenan suminten. Kang Mas, lah kula niku pun tresno kalian jenengan. Kang Mas Ngene lho, Broto. Suminten. Iki Kang Mas. aduh. Aku ora iso suminten. Kowe aja nyaket-nyaket aku. Soale iki saiki ning kene kuwi aku ya gumun. Wong jaman saiki kok ana blungon iso udut ngono lho suminten. Ora Jenengan niku suminten. ngandhaki Kowe sinten pancen to? tresno tenan karo aku. Hah, Balenono pisan neh kowe pancen tresno tenan karo aku. hah. Sing rada mesra. Aduh. Ngene lho suminten. Nek kowe pancen tresno tenan karo aku kuwi karang mau saka adoh mlaku adoh tekan kene. Aku ki knoso ngelak suminten. Terus pripun Kang Mas? Kula Mengko sithik suminten. Aja kesusu. Sing kesusu aku wae. mboten ngaten niku, jenengan ngelak. Iya, umpama kowe iki pancen tresno tenan karo aku, golekno banyu kambil. Nggih. Engko sithik suminten. Ning kowe sing menek dhewe lho. Terus kula kan menek Iya, kuwi bukti nek kowe iki tresno kak marang aku. Kang Mas, teneh lakang kula sempal. Aduh. Aku saya mumet ya wis sing penting kowe golek banyu, aku ngelak suminten. Oh nggih, kula pendhetke Kang Mas. Niki Kang Mas nggih jenengan. Kowe Ya mubak. ampun Kang Mas Kowe gede mu- mimit. Lemu bali rada mengko suminten. Aja langsung bali. Aku tak lunga gek terus kowe edano. Wong urung rampung kok gak terus kowe dano piye kok. Lah pripun iki? Ayo sakarepmu kok ya. Sing Tetep pinter. edane leh kula. Ah iya kono edan karo Waduh. kowe. Karepku ki kowe lunga gek terus kowe edan ngono lho iki tok aku. Lho, kok kowe lunga kowe edan piye? Niki suminten lunga rak kula ken beto golek wedang lah niki terus mengke jenengan anggap niki broto. Ngoten nggih. Baleni nggih. Iki ya wis kowe kepiye suminten? Nah, Aku malah kowe nembang apa nih apa liwong terus wong jati lisik soliken ku nganti gegeblak. Kang Mas, piye suminten? kula sidoken golek nika mboten. Lah wis oleh apa piye wedange? Sampun. Endi? Lah niki. Endi to? Siji apa loro suminten? Aku ki moh Kalih Kang Mas. ya wis peken dhewe. Lah pripun jenengan saestune? Jane kok gelem.
mbok iya to Kang Mas. Ora seminten aku ra iso tresno karo Terus? kowe. Terus piye iki? Ha iya kuwi semen nek kula mboten ditampi kula liwong lho ati kula diatile. Wah sesoliken geret ngalor geret ngidul. Ndase Kang Mas. jebloske panggung. Piye seminten? Nek jenengan mboten nampa tresna kula bakal liwong Kang Mas. Kang Mas. Kula niku liwong ala jenengan. Kang Mas, apa jenengan niku pripun? Kang Mas. Kok masuk anginku mari iki? Ayo dadi liwong. Wedan kowe ini. Ora apa-apa. Wong jeneng pemain ki nek wis watak ya ngono kuwi ya ora apa-apa nih idep-idep ngambung ember. Ayo. Yo. Dadi liwong atiku nami-nami bisa nangkatamu awang bagus ganti lagu dodo ati rintan siang dalu inur bensin Kang Mas, Piye? masa jenengan boten tresno kalih kula. Kula malah pun bededeng Kang Mas. Yo karepmu. Tenane. Dikira aku ora. Kang Mas, Piye, Cik? Ket mau Kang Mas wae. kula lak ayu to? Ayo. Nggih. Jogetan kula sae mboten. Jos. Saestu lho Kang Mas. Sip. Nembang melih nggih. Ya. Pak Santoso. Pripun Pak goyangan kula? Sabda pangestu dan sirahmu dengan susuku. Mugi Gusti ngelani tresnaku bakal ginawa mati. Hoi! Iya. Kang Mas, Pripun? pripun jenengan nek pun anu delok goyangan kula. Sip. Sip. Terus sida seneng ora? Suwe-suwe seneng. Ah wis entek to di ceritane. Dadi liwong atiku nawikan Hang bagus ganti lagu Godo ati rindu
nggih. Masukin Mas Denka. Sabda pandeta ratu. Oke Gusti ngelani. Aku bakal diomong ati. Rampung ya tum-tuman. Enak to nyambut gawe. Nyok nyok. Nyok guntom-tom ke cangkem. Kula Pak. Ayo kowe nganggo diambung barang nyok. Tak tambahi 100. Nggo tuku lipstik. Nyuwun nggih Pak. Iya, ya gelem-geleme ya anik. Mung bojone dhewe ora gelem dambung kok. Ayo totalitas sing ngono kuwi ayo. Ya ora apa-apa ya, Mak iya. Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu mangayawan kula. Sampun andadosaken cuwaning penggaling. Jengandika Koko Prabu kula boyongi wonten negari Ngastina dinten sak mangke. Mboten benten kaliyan lampahan ingkang sampun nglambah. Pendak-pendak ingkang rayi nglempahaken sangganing para sepuh. Pendak-pendak ingkang rayi ngawontenaken pasewaken ingkang bene kaladat ingkang sampun boten sanes kejawi namung rembak dhateng para Pandhawa Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kala. Yayi jejering kula menika tiyang sepuh nyatanipun pendak-pendak kula katimbalan sowan wonten negari Ngastina pengajaping manah kula wiwit kula bidhal saking negari Mandura prapteng negari Ngastina mugia sakmangke Yayi Prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis kaprajan perkawis Kanalindran, perkawis negari Ngastina menika langkung prayogi. Nanging sabab menapa to pendak-pendak ingkang raka sowan katimbalan tumunten sampun prapta wonten dhateng negari Ngastina. Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng para Pandhawa. Apan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari Ngastina. Upami paduka Yayi Prabu kepareng ngrembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa? Boten wonten sanes kejawi namung kula kepengin Pandhawa ingkang cupet yuswanipun. Kula kepengin Pandhawa samangke sirna saking lumahing bumi kureping langit. Nuwun sewu. Dasaripun menapa Yayi Prabu paring dawuh mekaten? Krana-trana priyang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang Sabtawarga. Sumangga anggenipun badhe mestani. Nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklaan. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang, gesangipun Duryudana boten manggih katentreman. Anggen kula dados Nalindra boten jenak, tuwin boten tentrem. Mila pangraosing manah kula, petangan kula dados Nalindra saged tentrem. Menawi Pandhawa sampun ngathang-ngathang dados bathang. Menawi Pandhawa sampun sirna menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan Koko Prabu Wilatala. Jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Yayi kula nuwun sewu. Estunipun menawi papan parpatan agung titik kalenggan menika kinarya ngrembak anggenipun paduka nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa tumunten. Waya sing pangandika paduka Yayi Prabu paring dawuh Pandhawa urip panjenengan boten sekeca anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Mendhawi Pandhawa tasih gesang panjenengan boten badhe ngraosaken tentrem dados Nalindra. Yayi, nuwun sewu. Nalindra ngendika menika kedah mawi pengatos-atos. Cakosipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula minggahing para nayaka lan punggawa.
satemah sami nyebat yen to Yayi Prabu menika nuwun sewu nalindra ingkang pambegipun singlar saking kautaman. Ketitik kula nuwun sewu. Pandhawa mboten nate gawe kisruh, Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina. Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh kanalindran Paduka. Nanging pendak-pendak Paduka ngawontenaken masewakan menapa to sababipun wiyosing pangandika Paduka Yayi Prabu cetha tur kapireng sanggane para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kereping langit. Yayi menapa mboten lingsem? Menapa mboten Paduka menika kuwatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng Paduka Yayi Prabu Duryudana? Badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa. Menawi Duryudana sak kurawanipun menika mboten gathuk, kula mboten mathuk kaliyan para Pandhawa. Pandhawa menika tumrap kula satru, Pandhawa tumrap kula menika mengsah. Mila mboten perlu kula tutupi malih. Pandhawa tetep kula anggap mengsah. Mila dinten menika kelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan. Namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika meruput anggenipun sowan kersanipun pangayanipun Gusti Akarya Jagat. Nuwun sewu. Blaka Suta blak kutang terus terang mboten badhe kula tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa. Menawi kula nderek pirembagan wonten madyaning datul ya menika ateges kula menika mboten saged lenggahi jejaring wong tuwa. Sinengguh Baladewa menika mbanci siladan. Mila menawi wonten parapaten agung negaring Astina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madyaning datul ya menika. Menawi dipun keparengan kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan ditenggelangan menika Yayi. Oh Prabu, wonten dawuh. Menawi ngaten kula Prabu menika mboten tresna dalem Pursata Kurawa. Menawi ngaten kula Prabu menika anggenipun ngayomi dhateng Kurawa menika namung dukuwining lair. Nanging batos panjenengan mboten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha nadyan pendak dinten panjenengan menika rawuh wonten negaring Astina. Bebasan kadidine angem muli dhateng para sata Kurawa miwah ingkang rayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Koko Prabu sumendhe dhateng para Pandhawa, ngrangkul dhateng para Pandhawa. Sumangga anggenipun badhe mestani. Sumangga anggenipun badhe ngestani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dhateng Paduka Yayi Prabu. Nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken. Nanging kula warga ugi mboten badhe kantun jaragan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggalipun mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadangi. Mula nyuwun pangapunten badhe dipun wastani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun wastani Baladewa menika lair wonten ing Astina batin wonten negari Pandhawa, kula ya manut. Dipun wastani kula menika ratu sing ora duwe jati diri, kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung nampakaken dhateng gesang kula piyambak. Sampun ngantos gesang kula menika kelepetan dedusan. Ingkang nyatanipun bebasan kula menika mboten dahar nangkanipun ing gabul pulute. Paman Haryo wonten dawuh nggih. Menawi saking pamrayoginipun paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Menawi Paduka ngrembak babakan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lair batos kaliyan panjenengan, sinten to ingkang boten lair batos kaliyan panjenengan, tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau mboten mathuk tuwin mboten sarujuk kan pemanggih Paduka anak Prabu Ngastina. Mila benjang malih mugi ya kapitang ingkang langkung permati. Nggih, gandeng samangke sampun kebacut. Mboten dados menapa. Paman Haryo Klaturi asung pamrayogi paring pangandikan. Kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure. Aja nganti pinardawa uripe ning alam padang. Menawi saking pamrayogipun Paman Haryo Sengkuni kados pundi? Kula nuwun sewu nggih. Menawi Paduka ndang
ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit inggih menika Karti Sambika ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa margi kedah kebaing pengati-ati krana nuwun sewu sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul ingkang bapa menika nggadahi igo partikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa nanging nyatanipun gagar wigar tenantuk karya mila kula nuwun sewu dinten sakmangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel cuwa penggali paduka wonten mriki wini sepuh ingkang saestu lair batos jumurung dhateng kersa paduka kula kinten kula nuwun sewu namung kalih inggih menika kula lan Kakang Prembandurna mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab Karti Sambika Kakang Prembandurna sakmangke sampun gadah Karti Sambika bab pejahipun para Pandhawa Bawadurna wonten dawuh kados pundi iku pertikelipun Bawadurna supados para Pandhawa saged wejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun nuwun sewu nggih menawi mejahi para Pandhawa menika janjanipun gampil inggih bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menika tumrap kula mayan aja ngegampangke lho Kakang Durna bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu Pandhawa nyatane bola-bali tak kerena patine ora kelakon nuwun sewu terus nek miturut Kakang Prembandurna patine Pandhawa kuwi carane piye lho Pandhawa ki timbali wae ana negara Ngastina timbali ana negara Ngastina kanthi pawadan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina mbuh separo mbuh wutuh mengko sawise tekan negara Ngastina Pandhawa dijak ropian-ropian dahar reca ngunjuk seger ning aja lali jroning dahar lan ngunjuk mau dedarane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi wedange ya diweni racun ingkang neniwasi tumuli padha ropian-ropian seneng-seneng Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diwenehi wisa racun kanthi mengkono Pandhawa mangan dedaharan sing wis diaturake nang negara Ngastina Pandhawa mati sirna margalayu Gusti sampeyan kelingan mboten bab napa nalika kula ngracun Bratasena kula racun mawi dedaharan Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borahi wisa racun wekasan dheweke plak kapidara ngantos kula taleni sak awak sak ujur kula banduli watu kula cemplungke wonten ing sumur upas nek etungane nalar Bratasena mati mesti mati ning nyatane mboten Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha kanugrahaning saka Sang Hyang Ananta Boga sapa sing ngunjuk entek sak kendi kekuatane wuwuh 100 gajah mongko Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendi 8 genteng napa 8 kendi 8 kendi mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk dadi nek miturut kula igo partikel sampeyan iku mbebayani ya nek Pandhawa ora ngerti nek ngerti terus ngamuk teng Ngastina sinten sing kapitunan menawi ngaten sampun ngantos sedaya Pandhawa lajeng mbaka siji Puntadewa dhisik diaturi teng negara Ngastina Puntadewa diaturi teng negara Ngastina tumuli diracun tekaning pati Werkudara tekan negara Ngastina diracun tekaning pati mbaka siji urute Janaka bar Janaka niku Lasdewa diracuni mbaka siji mesti tekaning pati nuwun sewu nek Puntadewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Ngastina wis krungu Kakang Sirna Werkudara ngamuk pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki niku ya igo partikel sing ora ketemu ngakal ora klebu nalar lho nuwun sewu Pandhawa dinampake mangke riyen niki ya angel padake mikir kaya ngaten iki Pandhawa diobong ta negara Ngamarta nuwun sewu lho sampeyan iku nek diwigo kok kayane gampang banget ana tetembungan wit gedang apa pakel teng pundi niku lho mboten teng pundi niku
utawa basa sing ngandhake wit gedang awopake lomong gampang ning nglakoni angel. Mbah inggih sampun sembrono to Kakang. Oh, sejatosipun ngaten lho cicune. Pripun? Sejatosipun nuwun sewu kula badhe matur ning kula ajri. Ajripun sebabe menapa? Iya, perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendu. Tuwenane nggol dhateng priyagung lenggah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu, niki parepatan. Perkara bidaning penemu menika wis lumrah tumrap kula. Jarine wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bidaning penemu mujudake satunggaling kaendahan. Mula kula aturi paring dawuh, nek beda penemu ora kena nesu. Nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ingkang apik-apik. Ngaten nggih, Di? Nggih. Nuwun sewu, jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi. Pandhawa niku gampang dipateni. Ning gandeng wonten ingkang ngomong Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Lah menika lho, ingkang ngayomi menika ingkang gadahi kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mula Pandhawa menika handayeng bawana. Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang angampingi. Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Sapa sing ngayomi Pandhawa? Sapa sing ngampingi Pandhawa? Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang ngayomi satu ngampingi Pandhawa menika kedadipun sirnakaken langkung rumiyin. Alit dipun sirnakaken ageng dipun musnahaken. Sampun ngantos tiyang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah cecaketan lan para Pandhawa. Sapa sing ngamping-ngampingi Kakang? Lho, panjenengan boten ngerti. Pandhawa menika duweni panakawan ingkang ampuh kegila-gila. Bebasan jimat ingkang bisa ngucap, pusaka ingkang bisa kandha. Mboten sane kejawi namung Semar Badranaya. Semar niku tak derajate ngaceplik. Ning nuwun sewu lho, menika pamong agung. Menika pamonging para satriya. Sapa sing cetaketan karo Semar sing lali dadi eling, sing bengkong tumuli dadi jejeg, sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik. Menika daya kekuwataning Semar Badranaya. Mula ora ana Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya. Teguh timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa. Saman ngerti dhewe to? Jaman bali segala-gala Pandhawa diobong kudune Pandhawa wis tekaning pati ning gandeng caket karo Semar mula lolos kaya baya geni. Nalika Werkudara piran babat Wanamarta sampeyan ya prisa Wanamarta menika wana gawat kliwat ping tempat semet tatu mati jalma mara keplayu. Alon-alon to Kakang. Ora usah kesusu. Wanamarta menika satu mara satu mati jalma mara keplayu tumrap kula ngaten. Nggih. Ning nyatane gandeng nuwun sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar. Pandhawa tansah caket karo Semar. Nyatane Pandhawa ora tekaning pati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endahe kaluka kaya Karang Kaendran nggih menika pun Ngendraprasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Ning niku merga dayane Semar. Sing pancen iso dayani sapa ingkang caketan karo Semar Badranaya. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lampaning kesanesipun marambah makaping-kaping sampun nyariosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesti gagar wigar merga Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Ning kejawi saking menika ugi wonten Nalendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa. Nalendra ingkang tansah caket sampeyan mangandika sinten Kakang? Mboten badhe kula aturaken. Awit menika mbebayani menawi ngantos kula aturaken saged ugi wonten ing madaning Parapatan Agung menika mangke dadi geger. Mergi nuwun sewu Dewate, mergi nggih. Menapa nggih? Menapa? Punta, mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan, "Oh, Tuna." Wonten dawuh nggih. Ingkang gadhahi panguwaos wonten negari Ngastina menika kula. Sampeyan kula paringi Purbawasesa mang paring pangandikan sapa sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati merga wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun sewu Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu radi sami bundel penggalihipun menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamonging Pandhawa menika kalih setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula aturi paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong.
Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun ngaturaken bilih Nalendra menika cetha mboten nate pisah kalian para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, Dek Pati sampean kok kian mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa to mang mikir to? Nalendra Ireng Cemani. Nuwun sewu. Sampeyan paham mboten? Nalendra Ireng Cemani nggih menika sapa? Ah, penyari kowe ngendikake Prabu Kresna kok angel raja Majama. Botol wayak blur jagat Pathik Indra Jala Dewaku. Ngandel ora. Wis Pathik to. Oh, Dek Pathik iki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye? Kanan kaya ngene iki piye iki? Badurna. Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi Majeng. Nggih. Ngestaken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nuwun sewu kula tak nyuwun prisa. Mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan mau paring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa niku wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cethake. Lek kula midhangetaken sampeyan Bawadura kala wau dereng patiya cetha, dereng patiya gamblang. Mula mang cethake Ratu Ireng Cemani wau sinten? Panjenengan menika ya aneh-aneh kok dadak takon barang menika menapa. Kula nuwun sewu ingkang dados Nalendra pengayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to. Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi nata Ndarawati inggih menika Prabu Bathara Kresna menika dados pengayomanipun para Pandhawa. Inggih, krana Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saged dipun pejahi, Pandhawa mboten saged dipun damel sakit, Pandhawa mboten saged dipun damel lara utawi pejah krana wontenipun Sinuwun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges panjenenganipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati nek Ratu Ireng Cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, mboten? Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Lho nek tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyanipun Setyaki, Kresna menika sesembanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mang wangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapete apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Saniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula menika, wah, upama manungsa pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tumrap kula. Lah gene iso omong. Lah nggih. Lah gene sampean iso omong. Lho lah nggih iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Samana aja gawe gempung atine Baladewa. Samana aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku wis kebacut nesu, kula ora etung-etung teng niki papan pasewakan teng kula ora etung-etung teng niki pengundi. Nek sampean gawe muringe Baladewa ana pendhita gelandang nenggala. Apa ora? Pun gek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku, Pak? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangendika. Mangendika. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sepuh sing padha lengkenten iki mang wangsulan. Apa Bawadurna dhewe? Apa paman Haryasenguni? Menapa Yai Prabu Duryudana nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane.
Prabu wonten dawuh mriki menika wonten negari Ngastina sanes wonten negari Mandura panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina Bawaduna wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bawa Prembandurna sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bawaduna ning kula aturi mboten trimah kaliyan pun Duryudana Yayi kula mboten wantun rai mboten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten menawa kintenipun Koko Prabu menika kula nuwun sewu gadahi pangwaos tunggal wonten negari Ngastina nanging kula mboten mathuk kula mboten condhong lan kula mboten sarujuk menawi Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng pejahipun para Pandhawa nek ora mathuk ora sarujuk kenging menapa sampeyan lenggan enak-enak wonten negari Ngastina sila tumpang kendhangan dengkul nek ora cocok ora mathuk ora rujuk tumrap kula nggo ngapa ngrungokke guneman sing ora mathuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula bangsul dhateng Kalimantan. Ngastina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dohari ning Sun Werkudara alona ngandika dohari ning Sun Werkudara Duna wonten dawuh sampun ajrih panjenengan menika wonten ing pangwaosipun Duryudana mila wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe damel sakit kalian panjenengan kula ingkang tanggal jawab inggih namung radi tratapan batos kula mergi suwantenipun anak Prabu Mandura menika pancen sura sanget ngantos ngumandhang wonten dhateng negari Ngastina nggih Pamanarya wonten dawuh salajengipun kados pundi kula namung kantun nderek dhateng pun Kakang Prembandurna ingkang kula kinten pangendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina ing rikat lampahing rata tan Pantara prapteng sukuning arga iram kang tumingal katrenjo sawaning Panakawan kula ora Petruk semawur kula ora Bagong tumrajok tanpa larapan
Awan Arya. Wonten dawuh nggih. Menika kanthi dene sowanipun Panakawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-aneh. Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho? Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Tru. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Padhararja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpuk pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Rekana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong Padhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang ento Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku ki piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku kondang nang sowan piyayi luhur? Apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ya ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestunipun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak apa, pangestu tampanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Padhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Oh iya tak tampa. Pangestu tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe kuwi luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong ki malah saiki sabar. Bagong ki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke
awake kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Ponokan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petro. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang kelengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, anda ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabdawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowana ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi. Nek panjenengan nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Pethuk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Mula nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalugengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten 1000 lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken kula caosipun Bawasesa. Petra, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, aku tak maju. Nuwun sewu kemaringaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Ing Petra, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nerta sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa Penemban Durna utawa Yang Penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta.
gandhok plekundung swalu gembol sumarante hawala. Petro, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe-melu pacule sirahe kok. Kok njuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi gotong boto, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Mboten semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya. Nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikulahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembihake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diar Petro sak dadi moden ya, Tru. Nek mejang gleling ya Petro iki. Tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, tenan. Kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene.
Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak apenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nendi. Lah kok wau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ndikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong netrek Katigdayan? Lho. Panenan karo Bagawan Durna sing kula wedeni apamu metu jaba, Petruk, kowe metu njaba dhisik sampurna ning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng.